Woi, kok ditutup sih? Ditutup aku lewat ndi iki. Sik. Enak-enak wae ya Saralia ya. Walaupun portalnya ditutup, tetap ya Saralia. Let's go. Penonton, piye kabare? Api-api wae ya. Delok to. Saralia nggo tas ya. Kayak Bang Ficil ya. Mau kemana Saralia? Biasa ya, artis papan atas Saralia Desa ya. Menjelang 3000 subscribe ya, tambah semangat ya penonton. Semua ini berkat dukungan penonton ya. Matur nuwun ya. Saralia mau ke rumahnya Pak Wagiman arep PMP Kasure ya, sing ambune buadek dhewe itu ya. Tapi sebelum Saralia masuk kamarnya, sebentar ya penonton. Saralia mau persiapan dulu ya, pakai serbet. Karena kenapa? Waduh, kamarnya baunya ya sempriwing, banyak lalatnya ya. Sebenarnya Saralia ya udu-udu semaut ya, berhubung memenuhi request penonton ya, kita ampet wae ya sebentar ya. Assalamualaikum Pak Wagiman. Sampeyan temu ndi Pak? Pak. Lah kuwi Pak Wagiman sing nggih klambi ijo, tak reyo-reyo, tambah tuwek tambah ganteng Pak. Pak, tak gawane jajan Pak. Nggih. Niki. Nggih. Pak. Masih inget ya sama Pak Wagiman sing ganteng dhewe tak Mbah. Kasur sampean piye critane? Sampai tadi Lik. Tak gawane dhuwit sak kebo lho alias sak tas. Apa-apa Padahal gak enek isine dhuwit. iki jogo mriki kok. Kasur omonge beda tak tukune niki jajan di sampean. Sama sehat-sehat. Waduh. Kok tambah ganteng? Apa? Brengose ilang. Teng pundi niki brengose, Mbah? Waduh, Mbah. Niki disyukuraken niki. Brengose aduh sing gareng gantenge brengose. Nggih. Saralia kesemsem brengose. Adek kula niki. Oh, di Pak Adi brengose. Waduh, Mbah. Mbah madhep rene malah gantengnya ilang lho, Mbah. Aduh, brengose ilang. Mbah. Kasure omonge kok didol tak tukune. Nggih. Tapi tak pepene dhisik ya, Mbah ya. Mosok tak gawa kaya ngono, Mbah. Di pepe dhisik ben ambune wangi nggih. Nggih. Tak pepene dhisik baru tak tuku nggih. Asal mboten. Jaluk piro? Tuh. Saralia artis papan atas ya. Mau beli kasure Mbah Wagiman tak gawakne dhuwit sak kebo alias sak tas. Padahal rong bayaran ya. Gaya-gaya kayak wong elit lho ya. Ya. Kurang wis sak kebo. Piye Mbak? Gratis Mbak diwehna aku kasure. Nggih. Aduh bahaya nek gratis ya. Permisi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak. Sebentar Mbak ya. Nggih. Tarik napas. Nah. Tarik napas dulu. Mbak. Ayo penonton masuk. Masuk. Mbak. Kasur iki nyapa to, Mbah? Kok lalate akeh, Mbah? Kok lalate nempel ning kasur iki nyapa, Mbah? Napa? Kasur. Tasik. Waduh, Mbah. Iki bantal, Mbah. Mbah. Aku gelem nuku kasure sampean, tapi gratis. Iki dibonusi bantal iki. Entuk apa ora? Apa iki tak tuku pisan? Nggih. Oh, Mbah seneng dhuwit dipana ya. Mari niki boten napa-napa. Emang Mbah iki dakron, Mbah. Aku demen iki, Mbah ya. Oh, nggih niki. Niku kapuk niku kali niki. Nggih. Nggih. Sik Mbah ya. Iki kasure tak pepene dhisik ya, Mbah ya. Sampe njaluk rega piro, Mbah? Nggih. Sik, Mbah. Pun sampe metu sik. Tak junjunge kasure. Sampe gadah anu, Mbah. Gadah tikar. Buat jemur ini, Mbah. Ada, Mbah? Sampeyan pundi sih? Saya Mbak Saralia, artis papan atas. Masa gak kenal sih? Yang kapan hari kesini? Sinten? Mbak Sarah.
Mbak Saro. Waduh sampean Mbah kok ngeleh-ngeleh jenengku iki Mbak Sarah, tutuk Mbak Sarah. Mbak Sarah Liyo Desa. Mbak Sarah. Mbak Sarah. Wong ngajune kaya ngene diceluk Mas Sarah, Mas. Sik Mas, mundur Mas. Pak, kula niki kan ayu Pak nggih. Jenenge kula Sarah. Kok dipanggil ambek Sarah, Pak? Pripun niki jenenge kula digonta-ganti, Pak? Lah ngene. Kula mboten trima, Pak. Kula kan ayu, Pak nggih. Nggih. Betul ta? Jeneng niku damel jeneng abang lah, Pak. Oh, pun gak jeneng abang. Masih tak tani dhisik, Mbak. Mbak, waduh. Apa itu, Mbak? Mbak Nisa tasuk iki. Oh. Waduh, Mbak. Niku badalan kula niku. Niku nggih? Nggih. Sik, Mbak. Mbak. Sik. Sik, Mbak, Mbak. Kepareken ya Sarah yo. Apa niku? Boten Sik, Mbak. Sik, Mbak nggih. Sabar, Mbak nggih. Mbak, sampe njaluk rego piro, Mbak iki, Mbak? Mbak bingung. Ya. Kasure sik tak kokne bingung. Sik, Mbah. Iki kursine kena, Mbah. Dipindah, Mbah. Sik. Sik. Mbah. Bentar ya, nonton. Sik, Mbah. Tak resikane sik, Mbah ya, kasure. Engko nek wis resik hitung-hitungan rego, sama njaluk piro, aku nawar piro ya. Itu kasurnya lah kayak ngene ya. Seperti ini penonton keadaannya. Masyarakat, Bu. Pripun? Menurut penonton mani piro regane? Mbah sama njaluk rego piro, Mbah? Oh, Iki boten enak. anu pun boten Enak kutu kasurnya, Mbah. ya sampeyan. Enak tingginya, Mbah. Garaken Dalam sampeyan. sak mentene pripun pinten? 500. No, boten, Bu. 500. Boten 50. 500. Kaenten lho, sampeyan. Jaluk 500 sewu. Oh, boten. Meneng tak jarake. 500.000 keadaannya kok ngene. Aku ngemah to. Mbah nyuwun pinten? Sampeyan lho 50 nek nang. Oh, alah 50.000. Berarti Sarah Lia rada kipi. Nggih. 50.000 mo ah. Ya wis, Mbah. Ya wis, Mbah nggih. Kula saking senenge. Dadi nak ngomong niku mau nglandur, Mbah nggih. Nggih. Sepurane sekathah nggih. Boten kadot Aduh, Mbah. boten. Nggih. Mas yo. Sampeyan lho. Oh, 50.000. Nggih. Ngene nggih. Nggih. Oh, Niki le anu digital. Napa? Kan kedol ka bojo kula nek lo jati. Sik, Mbah. Niki mengke nak didol, jenengan mengke sare teng pundi? Yo boten apa. Nggih mesakne sampean to, Mbah. Enggak usah didol wis. Sesuk tak rene tak wae dhuwit, enggak usah didol. Mesakne sampean ku nak sare, nggih to? Nggih. Nak sare sampean ku enggak iso nyaman, nggih to? Nggih. Jenengan pun sepuh, mboten usah didol. Sarah Lia tadi tujuan kesini cuma mau jemur, membersihkan supaya Mbah Wakim ini nak turu enak nyenyak. Wakiman. Jeneng kue digenti ya. Sarah Lia digenti Mai Sarah. Mbah Wakiman tak genti Wakimen. Protes. Ya wis, Mbah. Ojo didol, panggah sampeyan damel sare nggih to. Niki kula jembure, kula resikane ben sampean tidur nyenyak nggih. Mboten usah didol. Sesuk tak kei dhuwit. Engko dompetku nek enek dhuwit ya tak wehi nggih. Niku jajane sampean maem nggih. Pun kula tak ngresiki kasur nggih. Nggih. Sarah Lia nak ngomong ya. Yo napa lek ngresiki? Oh, maaf apa? Napa? Oh, Mbah. Napa lek ngresiki? Kurang asem omongnya ora apa-apa nak ngresiki. Nggih, badhe kula resiki, Mbah nggih. Kula resiki, kula sikat. Oh, Kula gedhuki nggih. Kula ngambil penebahe wonten. oh, Penebah. nggih. Penebah. Baca penebah, Mbah. Napa? Mbah Wakime nek dijak ngalor, saurane ngulon. Dijak ngomong ngulon, saurane ngetan. Penebah. Bluk. Dadah. Pundi kula ngampil. Penebah. Waduh.
ya boten ngerti, Bu. Penebah. Ayo mas, mas, ayo mas ini mas. Mbah, penebah mbah. Iki loh mbah. Nah, iki loh mbah. Nah, pun sampai duduk manis di situ sambil makan jajan, nggih. Kula resikane nggih. Bus, iki Saralia loh, kene. Ayo kene. Nah, ding ding. Tang ding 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 ding. Mas, senengane sama Mas. Mana Mas ya? Yes. Lek tak tukui mesakne ya penonton ya. Engko Mbah Wagiman nih turuning di ya toh. Suruh beli 50.000 ya. Banu seiki. Waduh ampune ya. Kayak ngene lah penonton ya. Ya. Wireng-wirengnya banyak ya. Tapi kalau kapuknya termasuk apik ya, masih padat ya. Cuma kulit bantalnya ya kayak gini ya. Ya maklum Mbah Wagiman hidup sendirian, jadi gak sempat jemur ya. Udah sepet mas. Ini tuh. Mas, sebelum tak kebasi sampai maju. Ya penonton, banyak lalat yang menempel ya. Karena kenapa? Sepertinya ini baunya super ya. Sebentar Saralia mau merasakan baunya ya. Tak harus aneh ya. Mas kameramen agak ke belakang kalau duduknya sampai ke situ ya. Apa sampean pakai masker ya? Sebenarnya kasurnya bagus penonton ya. Asli kapok ya, masih padat ya. Cuman banyak kutu kasurnya ya. Waduh, kutu kasur campur semut loh. Mbak, kasur iki wis pirang tahun, Mbah, nggak di-PP? Juga ya Surabaya. Mbak, kasurnya pirang tahun nggak di-PP? Petang tahun? Waduh, kok petang tahun nggak di-PP ya? Pripun, Pak? Petang tahun? Jalan? Boten usah, Pon. Harusnya pakai tikar ya penonton enak, tapi Mbak Wagiman nggak duwe tikar. Kalau pakai tikar enak, tak gebruki ya. Ayo Mas. Punya tikar kan? Nggak ada tikar. Nggak ada tikar. Bang, kalau ngapel niki Bang nggih. Ngapel niki nggih. Nggih. Ya. Ngomong ngeket mang, Mbah sampean, Mbah. Ya kan. Karsane aja omong nek omong ra mari-mari Saralia ya. Aduh Mbah.
Kok sampai ireng-ireng ini ya Mbah. Sepertinya Mbah Wakiman dapat kasur ini teko TPS ya. Langsung dapat, langsung dipakai tidur. Jadi gak di PP, gak diresiki. Aku mau ya lali loh penonton. Tadi rencana dari rumah mau tak bawakan spray, mau tak kasih spray, tapi aku lali bingung ngambil jajan nih Mbah Wakiman. Akhirnya lali penonton. Terus gak apa-apa, aku minggu ngarep tak mrene mana ya. Tak bawa nih spray. Biar Mbah Wakiman tidurnya nyenyak. Nah. Sakjane apik ya. Motif kartun ya penonton ya. Bujuke. Waduh, Mbah Wakiman masuk ngiler ya. Kayak gini ya. Ya, pulaunya banyak ya. Ya. Banyak pulaunya ya. Kalau kasur kapuknya nggak ada pulaunya, cuma banyak item-itemnya ya penonton sama kutu kasurnya ya. Kalau kapuknya masih bagus ya. Kulit kasurnya juga masih bagus kainnya ya. Tapi nggak dituku sakit juga rugi. Tapi yang ngono mau pesane Mbah Wakiman kok turunin di ya. Ukuran kasurnya ukuran nomor 4 penonton ya. Iya Mas, dilebok langsung apa enggak? Lebok langsung ya. Kok Mbah Wakiman gak iso ngelebok nih. Wes ya penonton lumayan resik ya. Ya. Waduh abote. Kita ukuran 4 ya. Ternyata berat ya. Bismillah. Waduh. Cek minggir ceng. Aku tak liwat ceng. Nuhun. Assalamualaikum. Waduh. Abote. Apa ya Mbah Wakiman jerone ya? Waduh, masuk piring, gaman, dompet ditaruh di bawah kasur ya penonton. Iya penonton, agak bersih ya. Ya, Mas kameramen sampai nggak mau maju ya, karena baunya nggak betah. Ya, lumayan ya. Ya, lumayan ya. Tujuannya Sarah Lio mau jemur kasure Mbah Wakiman wis kelar ya penonton. Cek. Cek. Ribet. Niki jajane, maem. Paham, Mbah. Mbah, paham. Iki masak senganan dhewe diparingi. Mboten pun. Sampun monggo. Nggih. Tangan. Ini wis biasa ya. Padahal Sarah Lia kalau di rumah mepe kasur nek 4-5, mepe siji kok biasa kayak ngene lah. Soalnya kenapa? Saking semangatnya mau 3.000 subscribe ya. Sarah Lia sembarang semangat, orang di dua ya semangat. Yes. Mas, tak kebasannya Mas. Tangan. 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 Ini sampean. Iya. Woi. Gimana? Agak besar ya penonton. Ya. Tapi sumpah bener. Sumpah tak kewer-kewer. Ampuni. Siapa baik penonton? Waduh. Sarah Lia udah ngumpet tenang. Mas saya mas. Mas. Kok pesen aku? Mbak. Kasure sampean wis resik. Sarah Lia nak mlaku kayak kekesan ya. Kasurnya wis resik. Sudah
sudah bersih, nggak ada lalatnya. Tak gebruki bleduke akeh, Mbah. Kutu kasur akeh, semut akeh, wis komplit saiki wis resik. Sampeyan kok bengi bobok dengan nyaman, nggih. Boten dia sampean tumbas. Mboten usah kula tumbas. Mengke kula kei dhuwit nggih. Tetep sampeyan pakai itu nggih. Sampeyan tetep sampeyan pakai. Cara yen nak ngomong bingung soalnya ngono bae. Nak ngomong takjak ngomong ngalor saurane ngidul, takjak ngomong ngidul saurane ngalor bingung aku. Sampeyan damel sare, mboten kula tumbas nggih. Nggih. Wis penonton. Endingnya Saralia wis kelar ya. Tujuannya ke rumahnya Mbah Wakiman. Mepe kasure sing super ya, super bau, super banyak lalatnya ya. Pokoknya super sembriwing. Jadi jangan lupa selalu nonton channel Saralia Desa dan jangan lupa ayo didukung Saralia menuju 3000 subscribe. Matur nuwun.